Ayo. Apa sebabnya Semir Wirang mergo kowe karo aku dikongkon bapak ora kelakon? Oh ya Gong, ya Gong, ya Gong. Nek dikandani lagi mikir. Utek kok nganggo baterai. Baterai dengkulmu kuwi ora. Nek anyar mikir nek lawas bosok. Ning mungsuhe Prabu Baladewa, mongko nggonku mlayu mergane ning perkarane Gong. Perkarane apa? Prabu Baladewa kuwi ora temandang dhewe. Terus ngawe anak-anak Pandhawa utamane putra Jodipati. Tak sawang Ndrontarja, Ndragarkaca, Ndrantasena do goleki karo aku, mesti apa sing kedadiane negara Ngamarta? Dandang dikandhake kuntul kandhake dandang. Perkara sak nyatane digawe-gawe karo Prabu Baladewa. Mula anak-anak Pandhawa ketok padha sengit karo aku, mula aku ngejak kowe mlayu bali. Terus ngapa? Nek Antasena Gatotkaca Antarja do goleki kowe, terus kowe piye? Mulih wayak cetha tekaning pati. Wong urip ki sing dinteni apa aku tak takon? Hah? Wong urip sing dinteni apa, Truk? Sugiya duwe derajat pangkat bandane sak tumpuk. Seprapat jagat ning wong urip ki meng kaya ngimpi. Gagasan umurmu saiki pira? Kowe kelingan jaman cilikamu, rak gelis to? Meng kaya wong ngimpi to? Terep mung kari ngenteni modar. Oh ya, gene iso gagas. Terus apike, maju tandangi. Nek pancen Ndara Gatotkaca Antarja Antasena mbelani Baladewa, jelas nom-noman kuwi ora iso mikir. Nom-noman sing ra iso mikir kaya ngono kuwi sing dadi srana rubuhing negara, ringking negara. Dielingke, nek ora gelem ering, tutuki.